begu. Masih mending aku aja main mata ireng daripada ngomong ambil ketam. Wah! Setan. Aduh. Sira makanya petop nyetak-nyetak bayar. Masa arah kerubung. Entah sing ngendi. Bocok. Gemuyu bari ngentut. Aduh. Entah sing ngendi. La ilaha illallah gandul. La ilaha illallah. Enak-enak baik. Sira ku nembe meditasi ngendi? Ari riang kosti. Lah, geleg. Ari ku enak-enak be joget-joget dan ya Allah. Ketek, sira kita sing ngendi? Apa? Entar sing ngendi? Iya. Aya. Ari wong joget-joget dan be kudul kuduk sugi duit. Bocah kok. Aja pikiran nang ana bos Dewi Pantura sira. Bos Dewi Pantura duitnya ana rong mobil. Iya, sira kita sing ngendi? Apa? Kita sing ngendi? Iya. Serang ora iku kok. Kok dipadal dari petok sira. Gandul. Lagi seneng karo bunga. Lagi seneng karo bunga kini gandul. Seneng apa? Weh, rangko sira tas tupai surat gandul. Surat. Heeh. Sing siapa? Aldo surat kecil bocah cilik. Iya. Asal aku priwen. Ya, rangko lagi ngunculuk weh ora lunga. Iya. Barang anu ku ana bocah cilik. Pati lu sih, iki jana surat sih sing Mama Haji Kuwu. Iya, sira ki cegah gandul iki. Surat isine ku apa? Karena kan lagi ngunculuk ora barang anu ku sira ana bocah cilik. Iya. Pati lu jana surat ya sing Mama Kuwu. Iya. Surat isine ku apa? Karena kan lagi ngunculuk ora barang anu ku ana bocah cilik. Iwa tiru je, anak surat si Mama Haji Kuwu. Iya kerungu. Surat di sini ku apa? Lah, rakan lagi ngunculuk orang. Barang anu ku anak bocah cilik. Bocah cilikku meluk reang wa tiru je ki surat je. Maksudnya gadul surat mesti waca tak duru ketek. Hah? Mesti waca tak duru. Rakan lagi ngunculuk. Barang anu ku bocah cilik ku sira patiru je ana surat ja si Mama Haji Kuwu. Blegel mau dar bocah kaya kene. Iya. Ayo. Bocah ku cilik. Surat ki surat ki mesti waca ta dorong. Budeg gandul ya. Riang ki lagi nguncul ku wae. Barang anu ku bocah cilik patiru je surat si Mama Haji Kuwu. Sira ki wis mati ta dorong. Beli bisa maca. Setan. Mas, apa John? Sakane ngomong aja ngomik. Mangko aja ngomik. Jerit-jerit tak tahu. Mangko napa? Tulu wasa kena gandul. Ya mulane ketek. Range beli bisa maca. Iya. Sing Mama Haji Kuwu. Aing ngomong iku aja ngomik. Oh. Sing upai ku bocah cilik. Iya, kok diwaca dikit. Orang lagi ngunculuk. Oh, iya. Barang anu ku pati lu jemene aja ana surat di Mama Haji Kuwu. Surat ini waca ta beli lu. Rangku lagi ngunculuk. Aduh. Nah, surat arti waca ta beli. Lu waca kena ganjil. Yang ini arti waca setan. Si Mama Haji Kuwu. Iya, iya. Kaya-kaya mangkat diangkat pangkat reyang. Iya, rungu. Kok dadi wong desa. Iya. Bocah iya. Pamong desane kurang. Iya, iya. Mbu RT, mbu RW, mbu bapak, orang masih pengen jadi wong desa gandul. Ya pokoknya diwaca dikit, supaya tenang arwae. Iya waca kena. Iya. Si bocah cilik, orang lagi ngunculuk boy. Orang anu ku, tiru dia surat, tiru dia. Arti waca beli surat? Hah? Arti waca tak beli? Si Mama Haji Kuwu. Ya di arti waca tak beli? Gandul merada budek. Si budak kura ini lah kau ceroh. Weruh. Ay weruh. Mulanya menengah ikut cakep aku. Baca kena ya dul. Iya. Gagian dul. Iya. Habislah negara. Disobek-sobek. Kesirannya tenggelam temen dengan dul. Surat dinas kuno. Ya pribadi kau wajar ya maling Yoni. Bakit celangap sih bapak kaji kuno. Baca sih benar. Ucoku. Kamu tuh bisa baca enggak? Makanya mulutnya meneng. Asale piwe kesirane. Kalau enggak bisa baca ya udah. Menang bagian setir ke diwaca dingin. Asale piwe asale. Menang ya. Bagian. Ya kini arti baca setan. Arab diangkat tadi pangkat. Iya iya los. Iya. Habis.
Sengit. Habis dah. Habis dah siram nocot. Sakane ka diwaca dhewek. Diwaca dhewek, Cek. Aja sok ngongkon wong. Cek diwaca dhewek. Oh, eling-eling diwaca dhewek. Kepada yang terhormat Bapak. Ya. Nang kepada pengentok kudu Cek. Kok sekedawan teman, kok si kepada yang terhormat. Ro. Apa? Sireki. Sirak sikan berak beku nemu rezeki apa sih? Alhamdulillah gandul riyadi sehat waluya jati-jati ning waluya. Iya. Bagian pikiran lagi muntang manting enggak tetep riyadi sehat. Nah wong kerja mah kudu nuku duit. Ya iya. Beli kena pusing. Kidul. Kidul-kidul. Aja kidul ki konon dul. Ya rogo kena. Bocah. Pengen kandak karo sirak. Kandak apa? Kidul ngetan. Isak lo ngomong ngotak beli siru. Ya Allah. Ki konon dular kanda. Ki bedul. Priwen ketek. Arep nyeruntun. Arep ngeletek. Kletek anakan ketek. Yang siras rantal anakan kadal. Seruntun anakan bedul. Oh si mau kalah ya urusan tuh. Oh. Arep kanda apa? Kinki mama haji kuwu ku garep ngangkat pangkat ngerian. Iya. Reyang ki pengen dadi wong desa. Ning Telaga Sari. Ning Tagog ki gandul sira ki arepan dadi wong desa. Heeh. Arep dadi lurah. Oh, wakile Kang Marno. Ora pengin rame dadi bapak lurahku gandul, penghasilane kurang. Lurahku. Oh, arep dadi juru tulis. Dari juru tulis ku penghasilane kurang. Ya sirane ning desa arep dadi apa? Reyang mah pengin dadi lebih. Be. Aduh, lebih. Wong dadi lebih paling enakan. Hei, sing paling gede ki juru tulis lho. Juru tulis biayae pirang-pirang. Lurah. Lurah biayae pirang-pirang. Nah, lamun lebih biayae pirang. Bakal lebih mah biayae mung 1.000. 1.000. Tapi penghasilane pirang-pirang. Penghasilannya lebih ku apa lu? Lah lebih kia modalnya 1.000. Kanggo apa 1.000? Kanggo tuku kupluk. 1.000 dinggo selep talilan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Balikoli berkat. Paling enak dari lebih. Penghasilannya lebih ku sing ngendi? Bakal lebih di masyarakat nangis. Uh-uh. Lebih oli duit. Iya. Masyarakat gemuyu. Lebih oli duit. Iya taruh. Masyarakat tukaran. Lebih oli duit. Nah, kok gandular takon karo lebih anyar. Nah, masyarakat tukaran. Lebih oli duit sing bayar siapa? Lah masyarakat tukaran tok omong lebih blados blados kok lebih ye. Kita kejebak lebih je karo raikun bu je karo pegatan je beli pengen je main baik minum baik pegatan baik pira je wong pegatan ko rong juta iya lebih mau di duit selep iya ya rong dul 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 oli duit nah masyarakat gemuyu lebih oli duit sing bayar siapa wong gemuyu. Masyarakat gemuyu teka menglebih blados blados jiwa lebih kita ke jiwa lebih je garap kawinan iya wong kawinan ku je pira sejuta iya lebih oli duit selep tak ding ting tang oli duit sejuta enak temen dari kantongnya lebih ya yon lebih pirang-pirang penghasilane. Nah masyarakat nangis lebih oli duit sing bayar siapa wong nangis ku. Apa maning masyarakat nangis lebih mah keberagen. Keberagen priben. Masyarakat nangis teka mang lebih blados. Blados. Ya Allah dewa lebih. Lakine kita je mati. Edah. Keberagen lebih mah beli mangan-mangan di rumah seminggu. Priwe si talilan bae. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Balik oli ceker ayam. Duh. Kabaran temen lebih lebih tak kesan. Enak jadi lebih ku gandul. Blenak. Enak. Blenak. Lah. Kita maru lamun meneng ning Telaga Sari ning kene tadi jadi tanggane bapak kuwu kaji. Mong dadi wong desa. Arep dadi apa? Pandra. Kita mar dadi wong tani bae arep gawe bataru. Ya Allah.
Enak bata jaman sekiki larang regane, Ruk. Sikil kayang konon gawe bata. Ya tapi kan laka modale. Siraku tenan wong gawe bata ku kengelan gandul, kengelan laka modale jaman sekiki mah bata ki lagi larang laris. Wong gawe bata ku esuk-esuk maju lemah. Tebual. Wis maju lemah mikuli banyu. Sampai rentet. Wis mikuli banyu mangguli jedek. Uyuh, kaya sarimin. Kangelan gandul wong gawe bataku gandul. Kita mah kangelan gak bagian sing penting langka modale, Ruk. Los madre golang-golang aku lemah karo jedek. Dadi lebih kadar modale 1.000. Los. Reng mangerti cara-carane dadi lebih kadar gak lebih ku kerjaane ku ngurusi wong mati. Roh, wong dadi wong desa maja maning perbuatannya blesak, bagian perbuatannya bagus ke dikandak naning masyarakat. Los, yang ngerti cara-cara ngurusi wong mati. Ajak kita maning paham cara-cara wong nyitak batak. Sing paling paham ngurusi wong mati gandul. Ya los. Ya los, rama pengen jadi lebek nih. Kita pake bata bae, bukannya bapak membangun maning tuku batan ini kita. Pengen jadi lebek nih telaga sari ke. Lebek telaga sari. Pak, bukat pengen gawe bata pengen bagus, pengen kering. Takon cara-caranya karo kaji gandul, Pak. Bohong, Pak. Wong gawe bataku pegel, enak dan dilebeng ngurusi wong mati. Bokat ka wong kene pada pengen mati. Aduh. Lebejan. Wong mati sih tawa-tawa kenang. Cara-caranya ngurusi wong mati. Cara-caranya wong nyitak bata, Pak. Pertama-tama Pak wong mati diadusi. Terus diadusi, terus ditebali. Dual. Nebali apa? Nebali lemah. Ayo buat nebali wong mati, Rongo. Ya panggung apa di sop. Rongo. Ditebali dikit, Pak, bat lemah iki. Wis ditebali terus disabun, Pak. Wong mati ku jatuh si disabun, kongkon bersih, kongkon suci, kakotore kon pada bubar kabeh. Nah, wong mati tas disabun terus diawuri dedek. Dor dedek. Wer. Bagian dedek akeh gak, Pak? Nah, wis ditawuri dedek terus dibungkus ning lawon putih. Dibungkus ning lawon putih, terus dibengket telu ora petite tengahe. Nah, wis dibengket telu terus diulet. Diulet kokon ngaci, kokon nalus, Pak adukane ku. Wis diulet terus dilet ning katil lah. Wong mati bruk ning jero katil ora delai tapi, delai kembang, delai kelasa, delai payung. Wong mati tas delai payung terus dicitaki. Cita kokon pragat kabeh, Pak. Wis dicitaki terus digotong grembing. Wong mati ku digawan ing penjaratan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, wong mati tekan penjaratan terus disisriki. Sering kokon bagus, kokon rapi. Pak, wis disisriki terus dipendem lep. Edek-edek nyet supaya gandongol maning ora. Terus lebih nih maca doa, lagi enak lebih maca doa terus dibakar jekur. Dibakar kokon mateng, batane kokon abang. Nah, batane wis mateng sekalian lebihnya ketik di anjingna. Lep. Cuy, lebih telaga sari cuy. Dibakar nih batak akan berkat. Gila-gila raiku ini ku ya. Sira sing gila-gila ku bedul. Langka seluruh Indonesia garu wong gawe bata di sabun guru. Ya wong ini gak laka bedul. Masa wong mati tukang penjaratan di sisriki. Ya Allah. Bukat ku pingin nyangkol. Dan wong matinya ku kaya sedol kan ya. Ku pingin dawa kaya kelinci. Ya ampun di sisriki mah. Iki wong mati tas diadusi diuri dedek. Bokatan beli kan lu kan kurang empuk. Ya Allah bakal sedol bakal mati kan di uri dedak. Ya sisa kan dibakar. Bocah maning. Ro, cakemene gak ro? Kenapa sih? Urip selalu kita ke pusing bae ya ro ya. Lah.
Bakane wong pusing tambane hiburan. Hiburan. Heeh. Hiburan siapa? Hiburan kayak Kang Edi sedol kah? Heeh. Bakane pusing-pusing Kang Edi mah joget ning radio ngetip. Heeh. Mari pusingnya. Oh, jadi wong pusing tambane hiburan. Tambane hiburan. Ayo karo supaya aja pusing mumpung masih ketemu karo Bapak Haji Kuwur. Iya, iya. Alhamdulillah kangge ngormati Mamae Ayu, Mamae Ayu. Sing ananing telakop. Heeh. Terutama kanggo Kang Lura Marno.